Ini penting sangat kula aturaken. Mulane nek ana cerita Nabi Sulaiman perkara wong wedok Nabi Dawud. Iku luwih ringan. Mulane Nabi wong ana agama mesti ahwan wa aisar iki luwih ringan. Tinimbang wong terjebak diskusi Tuhan itu lahut apa nasib. Tuhan itu asal usulnya gimana? Wah, malah karu-karuan ke stres, gak diridani Allah. Dan itu Nabi mengancam tafakkaru fil khalqi wala tatafakkaru fil khaliq. Dewi Nabi fatahliku, pasti kamu rusak. Wong mikir dati Allah itu pasti. Nah, mulanya kalau orang jenengan main bakasane marung, nyate, BPKB. Kalau orang dilapuri umat bulat, hada ahwan wa isar. Itu lebih ringan tinimbang bakas Tuhan. Paham ya? Hada ahwan wa isar. Jadi makom kula ya, agar kula kuwate hada ahwan wa isar. Iku makom kula wis pokoke dhuwur tenan makom kula. Lah sampeyan nyaingi ya oleh, wong anggere iso ya oleh. No anggere iso. Nek ora malah ceplok. Ora ana sing nampani. Mulane ulama-ulama seneng ngomong ringan itu kula sering di wonten santri misalnya radi aneh-aneh takok. Ngapunten Gus kula badhe tanggung, tumun telung dina kula ratu. Jare Allah niku zat sing ora iso direkor-rekor. Kok jare teng swarga roh Allah. Niku persis sepundi Gus. Jadi saya stres sama tak apa ngomong. Tak apa, bareng ngopi. Mohon Gus, dia duit, buatan yang tak sama ini. Haram itu nambah gue nyawur utang, gue jajan aja. Jadi nyawur utang wajib kok malah haram. Ya termasuk wajib nih kalau pikiran iku om nih roh roh wajib nyawur utang, roh roh wajib wong nolak bakas Allah om nih. Tapi amin kepikiran, dah gitu. Jadi naruh Allah itu jadi Allah ramangun. Kok terus roh pas nih Gus budi. Karo kowe kowe benen rokok aku meniku. Amang kelopo metak kok. Dadi nek wis GR sampe nek rokone swarga piye jare apa ora manggon, terus wajahe ora kena dibayangno. Tapi men dipikir. Gak kira rokok sampe ngen rokok. Marine ngoten. Ber ketemu kula nanti saiki. Kok bari sak wajib lho TV sinetron. Saiki malah keterusan. Pek wah, tak geblek ya, Bro. Karepku tak kon nglalekno ngono malam. Kulo nganti sakniki lha nggih sering jam 12 jam 11 santeng dalem nggih delok TV seperempat jam. Kadang orang menit tak ganti channel, sampe sering demo kok cukup. Sing mbok delok sing putih kebasin kowe ora ono wong piye. Butuh kowe ku nglawan setan tak kok sing ora-ora dadi wis. Kadang ketemu tukul, kadang ketemu sapa sak kecekele wong bingung. Kadang ya koran bekas tak waca, pokoke butuhe ku nglalekno pertanyaan-pertanyaane no setan. Makanya dawuh Nabi ngoten, jika pertanyaan itu sudah sampai pada Anda, ngendikan Nabi fantahi kowe kudu leren. Leren ojo bakas, yo bakas ya. Tinggal gawe mie tau apa, kula mesti gadah mie, ya, tak gawe. Ya kula mesti guyu dhewe nak gawe. Entah ini setan kapok kita tinggal. Mergo ora iso ngantuk, ajare cara iso ngantuk kula mleh turu ben tambah suwi oleh ngenteni apa? Setan apit. Mergo bahaya Kang was-was iki. Sampai kula auzu bi rabbin nas. Fitnah wong wedok iku sik ringan, paling banter dosa apa? Fitnah dhuwit paling banter dosa korupsi. Tapi nak fitnah setan, kula auzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Ku setan nak wis mitnah kuwe takok pangeran eksistensine piye entek ya urip. Entek dunia akhirat. Mulane ngendikane Senawi Banten. Allah nyifati dhate ning surat Falak iku mok sitok. Qul a'udzu birabbil falaq. Mok disifati birabbil falaq min syarri ma. Jadi gue nolak santet, nolak sihir, mau cukup dengan satu sifatnya Allah birobil falak. Tapi untuk menghilangkan waswase setan, Allah menyebut sifatnya tiga beruntun. Iku nunjuk nolak fitnah waswas lebih dah. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Allah menyebut sifatnya sampai tiga kali untuk menghadapi min syarril waswasil khannas. Kowe tau mikir nanti. Ngora ta. Tak balenen. Min syarima kola kan kayak santet sihir. Iku Allah mau mensifati dirinya satu sifat min birobil falak. Kamane mau cukup satu senjata birobil falak. Tapi penyakit waswas Allah menyebut tiga sifat dat
Iku kul a'udzu birabbin nas. Satu sifat kan rabbin nas, malikin nas, dua sifat. Ilahin nas. Untuk menghadapi min syarril waswas. Berarti menunjukno penyakit waswas iku dahsyat. Sampai Allah menyebut tiga sifat. Iku ngendikane Syekh Nawawi dan semua ulama tafsir. Saiki sampean tak kei resep sing luwih ringan, tinggal delok. Tapi juga terusan mau ke Anggis Lali ya Pak Teni. Kok semua yang tidak mau ke Bucu? Berkoran saya nanti tak gunta agar di TV, RCTI, SCTV, nganti Aswaja. Nganti sebesar langgam Jawa. Barang dok Sintan tak baru. Lalu ini Sintan tak baru. Ini ngenang di sini. Buta lu lali ya. Kadang-kadang lu lah kepikiran sing takok pulang. Jemben terus nak teng swarga. Jadi pangeran bila Kevin walan visorin gak iso dibayang. Kok roh terus nak roh sepudi keserupane iki. Aduh. Tak tak ndek duit. Mboten karena kok sampun. Tak gak duit. Jajan salah. Nggih. Berjajan sik takone, tapi bareng sering jajan sesuai kebutuhane jajan. Alhamdulillah aja iki kok wis mulai seneng to. Ana nang mah gak TV deh, nggih. Sandi alhamdulillah sering banget serat tau takon. Malah apal bintang sinetron lagi. Tapi ku luwe ape ahwan waisar, tak jamin ku luwe ape ahwan waisar. Jadi ku duro, ku sirine kena apa Allah nyeritakno Nabi Sulaiman, nyeritakno buju-buju, nyeritakno Bilqis. Iwa bepe pelumas ben uang ku rambakas apa mau nanti ku lona ben selamat mau nanti ku lona, pokoknya iku ngonten wais rau sabut jero-jero, pokoknya ngono rau netako, pokoknya pergi.